Duren Natapura sein, duren Natapura e. Iya kote. Kote tak kirim kowe to. Yo duren Natapura yo. Anak iki lho wis saya ning anu. Google lho. Heeh. Koce isu WD. Isu WD. Kandungan mulai ngomah ganti sandangan. Wis metu ini gitu. Yo sana to. Tapi wis metu ya. Dene bisa lagi kene. Yo. Terima kasih.